Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dipun bika atarsana halaman sekawan. Kula waos riyen mangke diwangsuli. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Batabita baita. Batabu tabauta. Nalani lanaila. Matamu tamauta. Robari baroiba. Qala qula qawla. Sara sira sayra. Khada khuda khawda. Diwangsuli mulai bata ngantos khawda. 1, 2, 3 sarang-sarang. Bata bita baita. Agak naik. Batambu tabauta. Naik. Nalani lanaila. Datar. Matamu tamauta. Terus datar. Robari baroiba. Qala qula qawla. Tambah naik. Sarasi rasaira. Turun. Khada khuda khawda. Khaw nggih, khaw. Nah niki kaya nek ten ngene istilah tajwid namine len. Len niku huruf wawu atau ya sing harokate sukun, sing sakderenge niku enten harokat fathah. Nek teng Quran contone sing paling ndek nggih surat Quraisy niku. Li ilafi Quraisy. Terus ngandhape kula riyen. Shadiquna. Fasiqina. Khaliduna. Zalimina. 1, 2, 3 Shadiquna. Shadiquna. Fasiqina. Naik. Khaliduna. Zalimina. Terus ngandhape kula riyen malu wa waladuhu. Monggo. Malu wa waladuhu. Utiya kitabahu. Adabahu wa thaqahu. Sarang-sarang maluhu. 1, 2, 3 Maluhu wa
ngandhapi kula riyen. La raiba fihi wa idza khalau masyau fihi walau sya'a. Terus sareng-sareng la raiba 1 2 3. La raiba fihi wa idza khalau masyau fihi walau sya'a. Terus ngandhapi kula riyen idza saja wa ma qala fa hasyara fanada idza talaha Bang Suli 1 2 3. Idza saja wa ma qala fa hasyara fanada idza talaha. Diulangi sodikuna ngantos idza talaha 1 2 3. Sodikuna fasiqina khaliduna zalimina maluhu wa waladuhu utiya kitabahu adabahu wa thaqahu la raiba fihi wa idza khalau masyau fihi walau sya'a. 1 2 3. Idza saja wa ma qala fa hasyara fanada idza talaha. Terus sing halaman 5 niki gampang. Aba ba haja hajja har kharo har basa basa niki belajar niki sukun kali tasdid. Nah, sukun kali tasdid. Tapi lagune pancet. Nggih. Datar, naik tambah naik terus turun. Aba ba haja hajja haro basa basa turun. Benjing dipirsani ten gene YouTube enten. Nggih. Pokoke diketek pengin ngertos sing luwe ahline nggih. Niku ten gene YouTube jenengan ketik Tarsana niki jilid 1 halaman 4 niku pun muncul. Niki Tarsana jilid 1 halaman 5. Niki kan 1 jilid namung 7 halaman. 1 jilid namung 7 halaman. Nah, lek pun 7 benjing gantos sing jilid 2. Jilid 2 nggih namung 7 halaman. Cuma ketingale kaya mek 14 halaman niku kedadi wong salang suli. Soale mangke kelalen niku ne lagune. Nek mau sih insyaallah kaya Mas Quran lah, maksudnya panjang pendeke pun kaya kulino lah. Iki kali melampah. Tapi sing angel niku nepakno lagune nek mungkin kula. Soalnya kadang-kadang kita pun enggak ada lagu piyambak nek wayahe maca Quran. Terus akhirnya dijak Tarsana ngene iki akhire ngrubah lagu kebiasaane. Nah niku sing rodok kangelan niku.
Aku biasane lagune gak ngene. Nah, tapi mboten napa sedanten niku mek tujuane kanggo tunggal kangge kita belajar maos Nah, pun mboten napa. Tilawati niku sami, cuma ditilawati lagu rosnya itu sebenarnya sama-sama basicnya sama-sama ros. Cuma yang tilawati kan satu lebih panjang. Jilidnya niku jumlahi gangsal. Sak jilid 44 halaman. Sak jilid niku 44 halaman lari-larine. Terus lagu rosnya enake tinimbang sing tarsana niki hanya 3 napa niku 3 bae. Nah, cuma datar naik turun langsung. Nah, nek iki datar naik tambah naik terus nembe turun. Tapi lek umpama dikumpulaken ten maca Quran empun khatam tilawati, khatam tarsana kok maca Qurane sami, lagune nggih sami. Lagu ros. Nggih cuma niku tok sakjane. Pun monggo dipirsani materi sing wau kula share kira tok dadak niku kula kesupen nulise mantun dhuwur nembe kemutan nek dereng nulisaken materi tentang zikir. Zikir niki termasuk bahasan yang panjang. Bahasan paling panjang niki zikir niki. Niku mawon sing kula tulis niku dereng terakhir nggih. Kurang titik khatam iki. Sing kula tulis niku dereng mantun. Dadi mangke nek umpun kula lanjutaken ya wis mantun. Mangke ganti kitab. Pun kula waos. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumi wa madana bi asrarihi wa ada alaina barakati fid dharain ya rabbal alamin. Wala taghful an dzikrillah taala. Wala tafulan aja nglalekaken sapa sira an dzikrillah taala saking zikir Allah taala. Di maknane zikir asline memang eling. Tapi carane kita eling Allah kan dibantu ngangge lafat. Ngono makane zikir niku ya bentuk zahire ya lafat-lafat sing biasa kita unekaken niku napa tasbih, napa tahlil, napa sholawat. Nah, jenengan zikire biasane kulinane napa nggih niku. Napa Quran termasuk dikathah mangke. Faqat qaulu monggo teman-teman dawuh sapa ulama man utawi sapane engko nasiala lekaken sapa man Allah taala ya faqat kafar monggo teman-teman dadi kafir sapa man bi lawan. Bahkan ulama ndawakan wong iku nek lali Allah, lali zikir Allah, lali eling Allah. Berarti dadi kafir. Lho kok iso? Mosok lali wiritan tok sampai lali sampai dadi kafir. Nah, maksudnya zikir sing bentuk rupa niku memang kan lafat-lafat. Napa tasbih, takbir, tahmid, tahlil, istighfar, sholawat, maos Quran niku bentuk-bentuke zikir, segot-segote zikir, siyagut zikri. Tapi sing mendasar saking zikir Allah niku nggih menyadari, memahami dengan kesadaran penuh nek aku iki makhluke Allah, nek Allah lagi ngawasi aku lho. Kesadaran niku. Kesadaran lek wujude Allah, sifat-sifate Allah, asma-asmane Allah niku kehadiran niku. Sing disebut zikir. Sehingga nek wong niku belas gak merhatekno Allah. Gak Allah-Allahan istilahnya. Wis gak ati Allah lan belas wis ngelalekno blas, ya dadi kafir. Berarti kan nang uripe tidak ada perwujudan implementasi saking Allah niku wau. Karena nek piyambake niku ngapunten nggih sak lali-lanine kita. Nek kita kan wong Islam tapi ya kadang jek sok-sok lali. Tapi lelek sok kita niku lali zikir niku nek pas wayahe ngadepi masalah utawa ngadepi problem. Niku kan titikake rada nyantolno nang Allah. Dengan cara ngeling-eling aturane Allah ten kene syariat Islam. Disuguhi batang utawa disuguhi babi, disuguhi minuman keras niku kan enek cantolane. Lho, aku iki Islam. Diperintah Allah kongkon ngedoi minuman keras, kongkon ngedoi makanan babi, aturane Allah. Nah, niku jono cantolane. Niku mboten dadi kafir nek sing niku. Tapi sing belas
Mboten nenten wis gak ate Allah-Allahan gak ngereken ba ono ba ora wis. Akhirnya seluruh hidupnya niku ya wis mung nuruti napa hawa nafsune dhewe. Pengin apa ya dilakoni wis ora usah gatekno sapa-sapa, ora usah gatekno apa-apa. Nah, niku akhirnya dadi kafir. Dadi kafir urutan sangka zikir niku mboten langsung terus tiang pas gak wiritan langsung dadi kafir mboten nikune. Mboten nikune. Tapi piyambake ten awake niku tidak ada perwujudan Allah sama sekali, wis gewak Allah sama sekali. Nah niku dadi kafir. Wa qulu dawuh sapa ulama, man kullu man utai sapane wong utasahala gampangaken sapa man bil ghaflati kelawan lalai, kelalekaken zikir. Walam takun ala nara ana apa ghafla ali ngatasé man sing gampangno iku asyad daluwe luwe banget mindur bisuyufi saking mukulaken pedang. Fa wa utawi man iku kadipun wong doro. La yaji ora teka minu saking manapa suci fitoriki ing dalem dalan. Maksude ngelalekaken Allah niku akibate konsekuensine niku sampai ndadekaken tiyang niku tersesat. Sampai ndadosaken tiyang niku napa niku kelangan dalan ten Allah. Karena piyambake ngelalekaken. Tapi nek tiyang niku pengen lurus kenceng ten gene siratal mustaqim uripe, mongko seluruh hidupnya, seluruh waktunya digawe eling Allah. Digawe eling Allah. Aku iki makhluke Allah, aku iki kawulane Allah. Diperintah Allah kongkon ngelakoni ngene, nek subuh kongkon ngelakoni ngene, nek isuk kongkon ngelakoni ngene, nek awan kok ngene, nek uripe niku digawe cantolan ten Allah, meskipun tidak seluruh waktunya niku wiritan ngene-ngene terus, tapi piyambake niku eling lan nyadari kesadaran niku lho. Mangke enten tingkatane kula tulisaken ten halaman 2 niku enten tingkatane wiritan utawa zikir. Zikir sing umum sing paling anu nggih kali lisan niku subhanallah. Niku paling umum niku, paling rendah, tingkatan sing paling rendah. Tapi niku tahapan awal. Aja terus baru diremehno mboten. Niku penting ya. Tahapan awal ngoten. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Jenengan senenge napa niku dilambai. La ilaha illallah aku seneng la ilallah. Ana sing seneng istighfar. Ana sing seneng mau maca khauqalah la haula wala quwwata. Enek sing seneng maca hasbunallah. Macam-macam tiyang niku senengane iki. Bahkan kula riyen cilikan kula niku bagi wektu. Nek esuk jam sakmene sampai jam sakmene niku dikirit tasbih. Jam sakmene jam sene niku tahmid. Jam sakmene niku takbir, macam-macam. Rumiyin enten ulama niku sing uripe niku kuwatah zikir hamdalah, tahmid. Ten Jawa Tengah nek mboten salah enten. Nggih sampun almarhum almaghfur lah. Tapi napa-napa tahmid. Disowani, disambati tamu-tamune. Niku diucapno alhamdulillah. Ya pripun iki bangkrut kula ya alhamdulillah. Tamu-tamu niku ya rada piye ngono tapi ya ini muan dia omongane ya. Setiap sambatan apa ya ini bensin mundak ya itu. Sembako mundak ya alhamdulillah. Ucapan alhamdulillah sampai santri-santri niku ya opo sih. Ono wong sambatan ora ditulung ta ya apa melok prihatin mboten. Kabeh dibalekno alhamdulillah. Nah niku zikire sampai kados ngoten. Nah, tiyang niku nek pun mboten gampangno eling lali Allah. Lali gak langsung kita niku lek lali terus kemutan mestine kan langsung balik ngoten lho. Jenengan pomo wiritan. Jenengan jajal lho wiritan kali ndelok TV utawa ndelok HP. Niku sing mlakune. Nek umpama mboten ndamel counter, mboten ndamel digital, tasbih digital. Ndamel sing puteran. Dan puteran terus kare ndelok HP. Wiritan sampai nyekrol. Kira-kira eling gak? Hitungane dikir kira-kira eling. Tutup piro iki, Mas? Wis lali. Wis lali. Oh, kadang-kadang meneng. Iki ini meneng. Utawa kadang iki ne mlaku, iki ne tapi iki ne balas gak nyebut apa-apa. Iki ne tok sing oh, enten tingkatane. Mboten salah, mboten salah. Cuma niku tingkatan awal. Ampun
ampun ten mriku tok ngono lho, diundakno neh. Soale lek eling terus lang eling pas wae eling terus akhirnya nyebut malih. Oh, subhanallah. Lali maneh mandek maneh. Subhanallah. Mboten apa mbok laline sak jam 2 jam. Jenenge wong lali kan enek sing laline nggo semenit 2 menit, enek sing laline ya setengah jam sak jam. Iki tingkatane tiyang benten-benten. Lan saged eling zikir, masyaallah. Niku rejeki saking Allah. Nggih. Tiyang kok saged nyewebut zikir sampai kontinu. Sampai nek dawuhe ten hadis-hadis niku sampai lambe niku teles karo zikir, mboten teles kali itu. Teles karo zikir. Dadi zikir iku nempel plek ten ngene lesan. Zikir ini. Dadi dermimel terus. Enten sing ngapalan Quran, dermimile kali Quran. Enten sing dermimile kali sholawat, sopan nang sholawat. Padahal kadang-kadang nek ditingali saking status sosial ekonomi masyarakat kita, ya wonge ya gak pati ya wis kaya umpama kuli napa tukang bangunan. Tapi nikine teles kali zikir. Pun niku rejeki saestu. Mangke diaturaken mriki. Pun lanjut. Terus tiyang nek idza tarakal arif adzikra nafsan au nafsaini qabadallahu taala lahu syaitanan niki sing bahaya niki. Tiyang niku nek derajatipun al arif billah, tingkatane tiyang niku kan sing paling simpel nggih. Al awam. Tingkatan wong umum. Umume wong akeh-akeh iki kaya kita-kita ini. Tiyang sing kathah laline, kathah bodhone rasikan. Dereng kathah ngertos tasih kathah bodhone saestu. Terus engko munggah rada tiyang sing khusus khawas. Mangke sing dhuwure maneh khawasul khawas, sing khusus terkhusus malih, VVIP cara ngono. Nah, tiyang sing tingkatane pun dhuwur ngeten niki, ten al arif billah, wis kenal Allah, wis napa niku makrifatan Allah. Tapi ndadakno kok ngelalekno zikir nang Allah. Nggur saambekan rong ambekan ae gak ana tarikane zikir. Tiyang niku nek pun cedhak kali Allah, pun makrifatan Allah. Niku medale ambekan, metune ambekan mesti enten zikir. Subhanallah. Melbu metune ambekan niku zikir. Kok ana sampai al arif billah. Tingkatane kok saambekan rong ambekan belas gak ana eling Allah, belas gak ana zikir ten Allah. Kali Allah niku langsung dikirimi setan kanggo nguasani atine. Lah wis. Dadi langsung sumpek. Sumpeke tiyang sing pun derajat tinggi, mboten karena gak duwe dhuwit kaya kita nek wae kape riyo ngene iki. Oh, bingung iki. Yo opo iki? Yo apa iki kok ngwetang ngitung iki sing kok tak perseni iki sakmene. Sing tak pitrai sakmene, dhuwite teko ndi? Embo. Kita bingunge ngoten. Tapi lalari bila niku kelangan zikir Allah niku bingung. Pak, nek kelangan zikir ya kantun ditambeli. Oh, mboten sami. Wis contone ngenten. Umpama sak menit iki umpama enten 3 dosa ambekan. Umpama enten 3 dosa ambekan atau ngenten lah. Enten tiyang ambekan iku ping 20. Dalam satu waktu ping 20. Terus diambekan ke 11 12 niku piyambake lali mboten eling Allah, mboten zikir ten Allah. Kinten-kinten saged ditambeli mboten saged. Niki gak koyo salat. Yang waktunya muasa salat niku. Tapi nek zikir iku kudu ben detik ben nafas. Sehingga nek piyambake kape nambeli diambekan ke 6162 niku mboten nambeli sing 11 12. Tapi niku pancen wiritan utawa zikir sing kanggo 6162 ngoten lho. Paham mboten? Tiyang niku dalam satu waktu niki ambekan 60 kali ambekan ping 20. Terus mesti nek enten 60 zikir, napa tasbih, napa tahmid, napa Quran terserah. Dilalah ke ambekan ke 11 12 lali. Akhirnya engko tak tambeli nanggone sakmarine niki 6162.
niku mboten saged. Artine 11 12 tetep kosong. Tetep lali Allah. Karena sing ambekan 6162 niki ya kanggo sing 6162. Mboten kangge sing 11 12. Ngoten lho. Mboten saged ditambahi nek salat kan saged. Tiang zuhur waktune kan dawa, lumayan lah. Mulai jam 12 katakanlah sampai jam 3. Sehingga enten tiang kok jam 12 dereng salat zuhur. Cara piyambake salat jam 1:30 tasih saged mboten? Nah, iku bedane. Makane zikir niku nek mung boe al-arif billah niku per detik per ambekan. Sehingga nek kelalen sak srit rong srit mboten saged ditambeli, wis kadung ilang. Ditambeli engko, lah engko iku gawe zikir sing empuk. Gak iso ditambeli rono, gak iso. Lah nek iki ditambeli sudah siji sudah loro ditambeli kanggo sing 11 12, berarti sudah siji sudah loro kosong. Nggih mboten? Nek wiritan zikir sing sudah siji sudah loro niku digawe nambeli sing 11 12. Berarti sing sudah siji sudah loro kosong. Mboten zikir Allah. Lho, sampai ngono ngitung ulama. Masyaallah. Ae awak dhewe wong tingkatan biasa, lali zikir, ndok HP, siling ya zikir maneh wis gak mikir mbuh engko disaur bagak wis kita wis kaya ngono. Sailinge. Cuma akibate, Bu, kita niku derajate mudhun. Kita mboten saged ngertos mriki, benjing ngertos ten akhirat. Ten akhirat niku mangke diaturaken nggih. Salah satu kegetunan sing luar biasa ten gene dina akhirat kangge penduduk swarga. Penduduk swarga niku jenengan kinten bahagia, happy mboten, getun. Penduduk surga niku getun. Apa maneh penduduk neraka tambah getun. Penduduk surga itu getun. Salah satu getune adalah pas kowe mlebu surga. Wis seneng ngono iki surga kula ya Allah. Ya iki. Nek malaikat disimpang, monggo. Terus diomongi. Diketokno surga-surga liyane. Surga kancane sing luwih ndek, surga kancane sing luwih dhuwur, guru-gurune macam-macam. Terus dikandani ngene. Umpama mbiyen sampean rada sregep surgamu sing kae. Surgamu sing kae. Lah berhubung awakmu ngibatu ya kaya ngono-ngono ae. Ya Ibu, surgamu sing kae ngene iki. Getun mboten? Getun. Salah satu getune malih adalah umpama mbiyen iki waktu nang donyamu 60 tahun. Kali malaikat kali Allah diparingi koyok terbentang waktu luas tenggene hadapane sing jumlahe sudah tahu. Niku temriku ketinggal pundi sing kebak manfaat kali sing kosong manfaat. Sing kebak manfaat wangi berwarna-warni apik pokoknya. Sing kosong kali manfaat gak ono zikire ya wis turu anget-anget tok niku. Niku bosok temriku. Ah wis embut. Dirupakno ngoten. Lah kita niku didedahi lho, malaikat niku sing garis terbentang sak monten kok ana sing warna, ana sing bosok, ana sing ngene. Sing warna-warna api, wangi iku sing mbok isi karo kemanfaatan-manfaat. Mbok isi ibadah, mbok isi zikir, mbok isi sedekah, iku waktu sing kualitas. Sing oleh ganjaran Allah. Lah sing bosok-bosok iku sing waktu diseni setan gak ana manfaat. Umpama mbiyen sing bosok-bosok iki, mbok isine kabeh mbak manfaat-manfaat. Berarti bentangan waktumu swidak tahun ku kualitas kabeh. Nah, akhirnya kita getun rek mbiyen lapo sing kosong-kosong gak tak iseni karo manfaat-manfaat. Gak tak iseni karo ibadah, gak tak iseni karo zikir. Getune wa qatrawa asy-syaikhonilah. Kita sing awal-awal lek mboten zikir Allah napa? Derajate mudhun. Derajate mudhun. Kita niku enggak ana derajat ya gampang, kaya salat jamaah, nggih mboten. Salat jamaah, undur salat jamaah oleh pirang derajat? 17 derajat. Padahal antara salat zuhur kali asar, katakanlah, iku paling mboten enten 3 jam. Lah 3 jam iku per detike per ambekane pinten. Sing lali Allah ping pinten, sing zikir Allah ping pinten ayo. Ketokane mulai sembayang zuhur wis 70 derajat, 17 derajat rek. Wengkek men aku. Mulai nggawa 17 derajat. Dilalah
lali Allah niku sek ewonan ambekan mulai zuhur sampai asar. Nambahi 17 minus 1000. Kita mbiyen benjing ngoten niku. Getune ngoten niku. Makane masyaallah. Zikir Allah. Terus niki ten riwayat Bukhari Muslim. Niki beberapa hadis kula langsung terjemahkan ngoten mawon. Allah niku nate dawuh ten ngene hadis qudsi. Berarti hadis sing dawuhe Allah tapi mboten dawuhe artine nabi niku maosaken dawuhe Allah tapi sanes Quran ngoten lho. Nek dawuhe Allah sing kalam Allah wahyu dadi Quran. Tapi enten dawuh Allah sing disampaikno Kanjeng Nabi sing sanes Quran namine hadis qudsi. Lah Kanjeng Nabi dawuh ngene. Allah iku dawuh. Nah iki Kanjeng Nabi matur ngoten. Allah dawuh. Aku terus Allah iku tergantung sangkaane tergantung husnudzon suudzone kawulaku. Nek kawulaku husnudzon, aku ya dadi apik. Hamba iku tak apiki, ngoten lho. Nek hamba iku suudzon karo aku, ya hamba iku tak eleki, ngoten lho. Iku menurut prasangka. Terus lanjutane hadis maneh. Nek kawula niku eling aku, maka aku ya eling dheke. Nek kawulaku zikir nang aku ya bakal meratekno dheke. Allah niku wales napa akeh piwalese. Bahkan tikel-tikel piwalese. Ngapiki Allah setitik diwales kali Allah kata. Terus nek kita eling Allah niku ten ngersane kita piyambak dhewean gak ono sing ngerti. Maka Allah nggih nyebut kita ten ngene zati Allah piyambak. Terus nek kita zikir Allah niku ten ngene kumpulan. Kayak niki zikir kumpulan iki. Majelis zikir. Majelis zikir niku ampun diarteni cuma ayo bareng-bareng istighosah, tahlil, maca Yasin. Mboten niku tok. Niku nggih tapi mboten niku tok. Majelis zikir niku setiap majelis mbuh isine ngaji, mbuh wiritan, mbuh sholawatan, mbuh maca Quran, mbuh khataman macem-macem, mbuh tibaan, mbuh burdan, mbuh manakipan, mbuh apa jenenge. Tapi majelis niku sing disebut-sebut, sing dieling-eling Allah, maka namine majelis zikir. Ngoten lho. Dadi ampun diwasa majelis zikir ku ya pas wae tahlilan Kamis malam Jumat mboten niku tok. Wake kaya ngenten niki termasuk majelis zikir. Lah lek kita eling Allah ten ngene majelis ngenten iki. Ten majelis sing padha menungsone niku Allah nyebut kita ten ngene majelis kumpulane makhluk sing luwih utama tinimbang kita. Sinten? Malaikat. Dadi kita cerita Allah nang kula cerita Allah ten jenengan ngoten lho. Allah niku ngenten. Mangke Allah nyeritakno kula niku ten ngene ngersane malaikat. Malaikat dikumpulno. Ayo malaikat kumpul, tak jenengi Husnul Khotimah. Malaikat dijenengno ngono. Terus Allah cerita, idamku yo ngene. Nah, soalnya kula nyebut Allah ten jenengan ten kumpulan. Mangke Allah nggih nyebut kula ten ngene kumpulan. Engko nek kula buyar, Husnul Khotimah ten ngene malaikat buyar padha. Mangke nek ngaji malih kumpul malih, tergantung kok majelisé dhewe-dhewe. Nah, niku Allah niku ngoten. Membalas perilaku kita. Lajeng ten Ibnu Hibban enten dawuh akhiru zikrallahi taala. Ngakeh-ngakehno zikir Allah taala. Hatta yaqulu majnun sampai-sampai wong nganggep awakmu edan. Tiyang niku nek zikir Allah nggur pas sembayang, bar sembayang niku. Niku kan wong liya gak ono sing ngarani edan ya wis normal jenenge bar sembayang pantese ya wiritan, pantese ya zikiran. Tapi ya nek wong iku nyebut-nyebut Allah iku setiap tempat. Metu masjid iku jek la ilaha illallah padahal wis buyar salate. Kira-kira wong sing rada normal niku mesti kan lah ya wong rada edan wong salat wis mari kok jek la ilaha illallah. Nah niku lho sing gambarane iki gambarane tiyang niku nek wis atine kebak zikir Allah, isi wektune zikir Allah niku sampai wong liya lek ndelok kaya wong edan. Karena dhek wis penuh karo zikir Allah. Nang diae gak cuma terbatas mari salat tok. Zikir Allah.
Bahkan wonten ulama niku masyaallah. Zikir Allah sampai pas turun tasik zikir Allah. Terus sing zikir mboten cuma lesane tok. Mboten cuma lesane, rambute niku metu suara zikir. Kupinge metu suara zikir. Astane niku metu suara zikir. Sikile metu suara zikir. Akhire kalih santri sing nderekaken wau. Ulama niku diwambungi muter. Karena metu zikire kabeh niki. Pori-porine sedaten metu suara zikir. Dan zikire beda-beda. Sing mriki metu subhanallah, sing mriki metu alhamdulillah, sing mriki metu astagfirullah, metu sholawat. Sak awake zikire beda-beda. Lambene dermimil maca Quran. Jenengan mungkin bagian enten sing ngertos nggih, Gus Bahak cilikane utawa nom-nomane pas nyantri. Niku ngapalno Quran sampai rada gendeng. Gus Bahak. Gendeng Quran tapi nggih, mboten gendeng sing mboten, gendeng Quran. Dadi dermimil maca Quran. Dermimil maca Quran. Sampai diceritakno santri-santri senior liyan. Niku melebet daleme Mbah Maimun. Enten tamu Mbah Maimun nrimo tamu. Niku unjukane tamu iku dipendhet diombe karo Gus Bahak. Ducuk toko-toko diombe. Sapa iku? Wah. Alek mbahmu ya dijarno. Pancen lagi kondisi wis kebak kalih Quran. Wis sampe kadang gak eling awake. Bahkan lare-lare kanca-kancane sing manakipan tibaan iku dijenduli. Nanti dijenduli. Gak ngerti artine. Sing gak ngerti artine niku sing wiritan-wiritan gurmu ngene tok. Nu dijenduli harus, Pak. Gak ngerti artine. Artine mungkin Gus Pak niku nek wiritan apa ae diresapi maknane ngoten. Ben dadi roh, ben dadi nyawa, mboten namung dadi kulit ngoten. Niku nggih apik tapi ojo berhenti di situ. Terus riwayat Imam Muslim, Nasai kali Bazar disebutaken. Nabi nate ndamel bedhekan. Niku temriku langsung kula tulis biasa. Ala unabbiikum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'aha fi darajatikum. Wa khairul lakum min infaqidz dzab wal waraq wa khairul lakum min antal qau aduwakum fatadribu a'naqaum wa yadribu a'naqakum. Apa kowe pengen tak wae weruh ana amal sing luweh utama luweh apik. Sing amal iku luweh bersih mungguhe pangeran sira kabeh. Sing luweh dhukur derajat iso luweh ndukurna derajat sira kabeh. Sing amal iku luweh bagus luwih apik tinimbang sedekah emas perak. Sing amal iku ya ugi luwih bagus tinimbang ketemu musuh langsung paten pinaten fisabilillah. Amal apa iku sing sampai derajate kaya ngono, saking apik kaya ngono. Para sahabat jawab bala nggih Kanjeng Nabi jenengan dedahaken amal napa sing kaya ngonten niku. Terus kali Kanjeng Nabi zikrullah azza wa jalla. Ya niku zikir tenggene Allah. Iku apik-apike amal, resik-resike amal, luweh iso dhuwurna derajat kita, luweh apik tinimbang sedekah emas perak. Karena jenengan sedekah emas perak niku enten syarat ikhlas. Nggih mboten. Sedekah gawedhe tapi ana pamere, ana riyake, ana ujube, ana macem-maceme. Amblas plus gak ana ganjaran. Tapi nek zikir jenengan umpama ana riyake anune iku gampang ilang. Dadi umpama zikir jenengan sedoso. Sing nomor 7 karo 8 ana sumbunge ana riyake. Niku sing gak diterima mek 7 8, sing liyane aman. Bahkan sing liyane ganjarane iso nutupi sing 7 8. Apian Allah iku nek ten zikir Allah. Mangkene sampai mangke disebutaken zikir Allah niku luwih apik timbang salat. Bukan berarti terus lek ngono gak usah salat, zikir tok lho ampun salah paham. Mangke enten penjelasan nggih. Ngaji kudu tutup pokoke. Gak oleh. Lah niki wau sing kula aturaken. Laisa yatahassaru ahlul jannah ora ana iku yatahassaru getun sapa ahlul jannah illa ala ora ana perkara sing luwih digetuni penduduk swarga padahal swarga lho. Kejaba ana waktu yang sudah terlewat tapi dhek mboten ngiseni kali zikir Allah. Mbuh dinggo rasan-rasan, mbuh dinggo ngobrol sing gak manfaat, mbuh dinggo istirahat leha-leha, mbuh dinggo HP-an,
Niku enten waktu-waktu sing kosong mboten gawe zikir. Iku umpama toh diisi zikir Allah, yekti ganjarane derajate lan swargane mesti luwih apik tinimbang sing diterima saiki. Nah. Dadi alul jannah niku di istilah rada digojloki dibuli karo malaikat. Sakjane niku nek perkarane kok dibuli karo malaikat. Awakmu wis mlebu swarga wis alhamdulillah alhamdulillah salamun alaikum. Wis apik-apik selamat-selamat. Tapi kowe ngerti gak? Lek umpama awakmu iku dikire luwih akeh timbang sing nang donya sing mbok lakoni wingi, mbok isine luwih akeh, luwih kebak. Iku swargamu gak kaya ngene iki. Kaya iku lho. Oh, dituduhi sing luwih apik. Mangke sing luwih apik niku dituduhi sing luwih apik malih. Dadi ra ono penduduk surga kecuali getun kabeh. Kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mboten getun. Lek para nabi mboten. Tapi nek kaya kita umat-umat mesti getun. Iku sing mlebu surga ae getun, apa maneh sing mlebu neraka nemen getune tambah. Pun. Terus diaturaken nggih. Mitslul ladzi yadhkuru rabbah wal ladzi la yadhkur mitslul hayyi wal mayyit. Wong zikir karo mboten zikir iku perumpamaane kaya wong urip karo wong mati. Tebe lho. Wong duwe ilmu karo ora duwe ilmu nggih. Niku bedane kaya wong yaiku, wong pinter karo wong bodoh. Kaya contone niki napa zikir karo mboten zikir. Bedane kaya wong urip karo wong mati. Berarti zikir niku minangka nyawa kita. Minangka nyawane wong Islam, wong iman. Lek wong iman wong Islam kok mboten nenten zikire. Ya dheke kaya dadi wong iman wong Islam sing mayit, sing dadi batang, wis dadi pocong. Terus kemudian diaturaken, nah kelalen utawa mboten eling Allah niku sampai bodoh ten Allah, sampai musyrik ten Allah. Iki kaya wau lho, wis gak Allah-Allahan. Wis dadi sampai membuang Allah dari ingatannya, wis gak ana elingan Allah blas. Nah iku sampai dadi syirik. Utawa sing sakjane eling tapi dia terus mengacuhkan, ikrad. Wis gak usah. Sing penting aku seneng, gak usah Allah-Allahan. Terus kemudian lah niki Nabi nyebut majelis zikir itu disebut sebagai riyadul jannah, taman surga. Makanya Kanjeng Nabi nek awakmu lewat taman surga ndang sing kepenak dinikmati. Ten pundi Kanjeng Nabi nang donya kok ana taman surga? Ya majelis zikir iku lho. Seluruh majelis sing isine ngengken kita eling Allah. Napa lewat ngaji, napa lewat zikir sholawat, napa lewat maca Quran, lewat wasilah napa mawon. Sing penting niku ngajak eling Allah niku namine majelis zikir. Sing niku diwastani Kanjeng Nabi sebagai taman surga. Sing enak nek nang kono. Nah, kita niku saking kepenake sampai keturun. Nek wayahe nang gone ngaji-ngaji lho. Sampai saking enake wis kula husnudzon ae. Iku mungkin saking enake sampai nek tahlilan istighosah sampai keturun. Sing imame wis mantuk-mantuk ngene ngempet-ngempet ae. Sing makmume nang buri sawan teh. Pancen enak lek dadi makmum zikir enak. Lajeng pundi malih? Qalu ya Rasulullah wa mariyadul jannah, napa niku taman surga niku halaqud zikri niku majelis zikir. Nah, terus kemudian zikir niki saged nekakne ganjaran haji umroh. Haji umroh kan soro banget. Ya butuh dana, duit, kekuatan, kesehatan mental, fisik, macam-macam lah. Tapi jenengan bondo zikir niku pun oleh ganjaran haji umroh. Niki didhawuhaken niki terkenal. Biasanya terkenal dengan salat syuruk. Man sholla as-subha man utai sapa niku salat sapa ma as-subha ing salat syuruk. Iki kita lajengaken malih. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka